bagian gayeng. Lho keringetku le. Lho kaya ngene iki. Ayo kono. Aja. Lah napa? Nggih asin-asin. Sono piro iki mau? Saking Iki Bapak polisi weh. Jambu alas weh. Duet. Duet. Nah iki. Ayo. Wis gedhek e. Sopo iki? Manut. Aku wis milih saiki kowe. Banting. Oh, Mbak Ayu urung maju. Oh, Mbak Ayu. Oh, lho Mbak Ayu urung maju lho. Tumben pinter. Nah, rum keswan. Ah, heeh. Ayo. Ayo. Duet. Ayo. Oh, nggih. Malah Pak Pol. Bapak polisi. Polis. Monggo, Pak. Monggo, Pak. Monggo. Monggo, Monggo minggah. Ya. Nyuwun ngapunten kula betos sepatu Pak nggih. Wah, nggih. Lah nyopot kangelan ya Pak. Wah. Pada malam hari ini saya dari Polsek Sedayu turut menyemarakkan hari ulang tahun Pak Seno Nugroho. Waduh. Dalam kondang 2 tahun ya. Pak Seno Nugroho terus nggih. Pak Seno ta? Oh nggih. Untuk lagu yang pertama Gelandangan, untuk lagu yang kedua Jambu Alas. Waduh, wis medeni. Jambu Alas. Oh nggih, Jambu Alas mawon. Iya, sop. Duet monggo Mbak sing saged sedanten mau mboten. Gara kula milih lemu coba gitu. Ah. Ya. Den. Kula nyawere ming kuwate 50.000 ora apa nggih. Nggih, pengumuman ming sak kuwate mawon gitu. Pak Marwoto kula kuwate 50.000 ora apa nggih. Nggih sing penting seni niku seneng gitu. Pak Marwoto kula milih sik lemu ora apa nggih. Nggih, sesuai. Yo ngapunten Mbak, monggo sabar nggih. Monggo Jambu Alas nggih. Bedile Pak Marwoto. Monggo Pak nggih. Oke, terima kasih Bapak-bapak pengendang pengabuh sekalian. Terima kasih. Atur sembah nun. Wah, jantem monjo. Ayo, Ding. Yo iki masih ada masih ada satu lagi. Apa iki mau? Waca. Minta lagu Terminal Madiun Ngawi. Yo. Barisan depan. Barisan depan. 1 2 3 4 5. Yo. Barisan depan. Barisan depan. Ayo. Yo, Mbak Ating, ayo. Ayo barisan depan. Barisan depan ini. Ayo barisan depan. Ya. Ya. Madiun Ngawi. Madiun Ngawi. Wes. Monggo. Yen aku kangen karo sliramu
berisik. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa kabatin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Yo!
Nggih, sembah nuwun. Wis, yo. Di siket semene wae, Pak. Wis. Ngiling wektu. Oh iya. Ya. Ya. Tunjung pangtrape Anggara cita sang Sukata tias kacaryan ring tanggaping sang Mahayogi Yai Rawan sumengko pengawak Bajra Bayana wigati apa dene kraya-raya prapta ana ing pratapan ngringin putih bebasan teken janggut suku Jaja sira nglakoni nilar kasatriyan mung marani wana pringga kang yekti caket ing bebaya Yayi. Duh, sangat di Peremban. Kegilapan menapa dateng greget ose ing manah kula. Sedyaning manah kula sepisan badhe nglebur napak pada Sang Maha Wiku keparenga ngaup subratanipun Sang Maha Muni. Syukur yen to kersa ngluberi ngilmi ingkang damel padhanging manah. Dene ingkang kaping kalih kula badhe nyarawidhaken dhateng murcanipun kadang kula sepuh inggih menika Kang Mas Abimanyu. Menika Penemban kepareng-paring sabda tama. Mahambak sang para marta tuhu pandita kang wus limpat parama widyang sanyata mengkuliring kasarjanan mamayu hayuning wana rungsit Hungilahing astunama sidam Yayi Rawan yen bab murcane kadangmu werda ya Raden Abimanyu aku durung bisa paring katerangan krana iku isih kesesaban ron salombo
lan bab nggonmu bakal suwita marang aku iku apa ora luput ciptamu marga lamun sira mamrih aji jaya kawijayan wileting kulit atosing balung para pendhitaning praja tak kira ya ora kurang-kurang ingkang padha limpat budine putus kawruhe beda karo aku Begawan Madubronto iki mung pendhita gunung sing ngertine mung matun gogo lan bebedak satawana Yayi Rawan. Penemban bebasan kedung jero kenging jinajakan nanging lepasing budi para sarjana sujaning budi ingkang saged anjajagi nggih namung sesamining sujana Penemban. Ya Irawan nyoto pratitis kang mengkono sira Yayi ndak keparengake mapan ana kene nanging kaya durung titi wancine pun kakang medharake ngelmu marang sira Yayi prayogane Yayi Rawan kalenggan sawetara mapan ana ing pungkuran dhisik. Inggih matur sembah nuwun Penemban. Sarananing wong yen luhung betah lopo lawan guling elinga solah jatmika lagi wae aku nedya manjing sanggar palanggatan pertapanku kok kerawan wujuding cahya biru moyo-moyo sumunarmu Prabawa paduka menika sinten? Aja sira tambuh marang ulun krana beja-bejane titah ora kaya pendhita ing ringin putih peparap Begawan Madubronto tanpa nglakoni semedi Tarabrata nanging katon sumunar tejamu nyada lanang sumeblak jagatmu kaya ngawit tekaning kanugrahan kang aran Wahyu Cakraningrat ya ulun iki kepingin manuk mono jagat mulan kepingin sasana ning singasana adi jiwa ragamu. Penemban wong akno wiwara tamamu aku bakal sejiwa momong marang jiwa lan ragamu Madubronto. Dalah bumi gunjang kanjeng langit kelap-kelap lir kencanging sang mawe gandrung Wela dalah konku nguyak Wahyu nganti keplantrang tekan kene sajake iki mapan ana ing pertapan ana pendhita muda sapa kowe? Inggih Raden menika pertapan Gringin Putih dene kula ingkang mangasrama peparap Begawan Madubronto paduka sinten Raden? Yen pancen kowe pendhita kesthik kudune wis ngerti marang aku merga aku bocah kondang putra nata ing Ndarawati kekasihku Raden Samba Wisnubrata. Begawan Madubronto nganti keplantrang tekan kene aku ngoyak beburonku ya kowe wujuding Wahyu Ratu monggo tak sawang tejamu manter genah yen Wahyu saiki mapan ana ing anggamu ayo Wahyu tak jaluk. Duh Raden
lajeng anggen kula badhe nyaosaken menika kados pundi. Kono kula mboten rumaos kecondongan wahyu. Walah dalah kagan wus. Ora gelem nglungke wahyu tak rudha paripeksa. Wah, pati aku. Wola dalah Kakang Sombo mlayu-mlayu mau jebul nguyak wahyu sing mapan ning awakmu. Kowe aku ya buta wahyu. Kene wahyu tak jaluk ora gelem ngulungi tak nggo gatheng sirahmu kowe. Waduh. Dalah. Sekawit kula bombong awit uninga nyatanipun paduka anak Mas kisah menika jebul tapa gaya wayu. Nggih. Kula sampun mangun tapa estunipun sampun kecondongan wahyu ratu. Nanging wahyu oncat lajeng mapan ana ing pangganing pendhita muda peparap Begawan Madubrata. Nanging jebul pendhita menika sekti sanget. Kula mboten saged ngrebat wahyu Paman Siaki. Kula nyuwun pangayoman Paman. Aduh nggih. Prayogi monggo kundur kemawon. Lelampahan menika dipun aturaken wonten ngersanipun Ingkang Rama. Koko Prabu, nadyan bebasan sampun kekalangan Maloyo jajah desa Milangkori. Parandene dereng saged kepanggih pun Abimanyu. Arjuna, sak dalan-dalan kowe nangis nganti kaya tangkis dadal tetesing lohmu. Merga sajake kowe wis metung lamun kowe kelangan anakmu Yayi. Sumendya marang panguwasaning dat Kang Murwengdat elinga. Lamun sejatine pati uripe menungsa mono dudu gumantung marang penyokra bawane menungsa siji lan sijine. Nanging kabeh gumantung marang panguwasaning Kang Mahanasa. Tur meneh Yayi, elinga. Lamun anak mau sejatine mung titipan, kuwi wae katresnan minangka titipane sing gawe urip. Dadi gumantung nggone nggulawentah wong tuane menyang anak. Yen tansah dituntun marang merganing kautaman kanthi ateken ati suci pepayung budi rahayu. Lan uga si anak tansah ngestu padha nindakake marang kautaman.
besok bakal sinadang ing kasuwargan mula bab lungane anakmu Abimanyu si Adi aja sumelang. Dasare Angka Wijaya saiki wis gedhe, mestine wis ngerti marang apa ingkang kudu ditindakake liwat dalan ingkang rahayu. Wah, jlamprok. Aja gembeng, aja jingeng. Wah, satriya neteske uluh ana lemah mundak dadi sangar. Tiba ning kulit mengko kulite dadi bonyeh. Kono balung ya marai getas balunge. Wah, meneng. Luwung kowe ngesti nyuwun ngersaning Gusti. Paringono pepadang kanggo lungane Abimanyu. Inggih Kang Mas. Nanging mesti kemawon paduka Kang Mas mugi saged anggagapi raos sing tiyang sepuh ingkang kecalan anak. Wah, kabeh mau gumantung menep lan orane. Yen wong tuwa sing bisa nggawa marang tuane, wah mesti bisa metung marang kahanane. Percaya wae, Abimanyu kae bocah sing kulina prihatin. Upama lunga mesti lungane ngudi ilmu lan gayuh kanugrahan. Lho. Putraning Sun Samba. Gajeke sira mau tak pecut rembug banjur sira trima lunga. Sajake krasa banjur ngedeke tapa. Inggih Rama. Kula mangun tapa nggayuh wayuning ratu sampun saged kasembadan kecondongan wahyu. Nanging boten nginten jebul wahyu cat saking Kang Putra Samba. Malah samenika wahyu mapan wonten ing angganipun Pendhita Ingringin Putih Begawan Madu Pranta. Rama nyuwun pangayoman. Inggih Gusti Prabu. Pendhita nom menika sekti sanget. Wela dalah Arjuna, Werkudara. Ayo melupun Kakang tak buktekne kaya ngapa Pendhita nom kuwi. Begawan Madu Branta, kowe ingkang rebut wahyu Cakraningrat saka anakku Samba, iya? Kula boten ngrebat sinuwun. Nanging wahyu menika mapan kedah nindhingi dhateng gesangipun titah. Mbok menawi wahyu kala wau sampun saged nyumurupi dhateng gesang kula ingkang tansah kula udhakaken dhateng margining kautaman. Pramila nun sewu, kula boten niat nyikara dhateng ingkang putra Raden Samba. Nanging upami paduka ingkang pinangka sudarmanipun Raden Samba menawi rumaos kuciwa penggalipun saestu kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Lan upami paduka badhe duka, badhe paring pidana,
kula wontenipun inggih namung pasrah sumarah dhateng paduka sinuwun. Madubrata, rumangsamu mbok anggap enteng. Kowe ngerti to, ingsun rawuh ana pertapan iki nganti mantasaning para satriya. Yai Sena lan Arjuna. Mengko yen nganti adiku Rekudara nesu, yen mung bakal ngrusak pertapanmu iki ora nganggo suwe. Nanging sumurupa, apa dikira Kresna bakal mentala karo kowe? Apa dikira aku bakal tega madeni karo kowe Madubranta? Merga yen nganti aku tegel marang kowe, bakal sinuraing jagat. Ing atas nata Dwarawati iki jejering wong tuwa kok mentala marang jejering anak. Mongko kowe kuwi jane didama-dama dikekudang dening para pepunden, dikekudang dening para kawula supaya bisa dadi satriya bebeteng ing jagat. Nanging kowe lunga wae kok dadak amping-amping etok-etok madeg pendhita. Ayo coba wangsulana, kowe kok lunga wae dadak amping-amping dadi pendhita ana pertapan Ringen Putih. Anakku nggir cah bagus, anak lanang Anung Anindita bocah mursid nganti gawe bingung lunga jebul tapa gayuh wahyu apa wis kasembadan. Inggih pangestunipun Kanjeng Rama, sampun Rama kula sampun pikantuk wahyu cakraning rat wahyuning ratu. Syukur yunggir pun Rama melu bombong Irawan uga ning kene. Inggih Rama nderek ngrencangi Kang Mas Abimanyu. Syukur yen ngono tegese anak Janaka padha gedhe prihatine. Koko Prabu menika Abimanyu malah pikantuk kanugrahan. Iya, pun Kakang ngarep wis paring pengendika ta. Wah, aku melu seneng. Nanging Kresna kakangku, anane lelakon iki samba anakmu mesti kagol. Wis, bapakne sing ngendhake kamurkane. Samba wis ngerti dhewe to yen sing mimba dadi Begawan Madubranta kae adimu Abimanyu. Inggih, nanging sekawit wahyu menika mapan wonten angga kula, nanging samenika ngalih wonten Dimas Abimanyu. Kuwi kabeh merga salah luputmu dhewe. Pun Rama ora wis paring dawuh to yen aja nganti darbe watak umuk sesongaran. Nanging piye? Kowe lagi kedurungan wahyu sedhela wae wis umuk. Wis sapa sira sapa ingsun? Kowe iki lagi payu sithik wae wis gleleng. Wis kebas barang. Mula ya ora mokal yen wahyu banjur oncat. Banjur mapan ana Abimanyu. Merga kae bocah gedhe, prihatine gedhe, tapa bratane. Nanging samba, gandeng sira ya wis mahasing asamun minangka wong tapa bratamu kabeh ya mesti ana undu-unduane. Nadyan putraku Samba ora
bisa kadunungan wahyu ning ratu. Nanging besok Samba uga bakal kadunungan wahyu ning patih. Kodar kae. Ayo. Saya suwe saya akeh sipat barat tiba papatmu dhewe-dhewe. Ayo wana punten niki lampane pun padhang sageta dados sarana tumuruning kanugrahan lan kanthi lampan menika sing digadhang-gadhang sing dikekudang putra-putra Pandhawa ya anak Arjuna ya anak Sena sageta mandireng pribadi tansah ngedeke prihatine saya tabri tegen mugen nggone ngudi ngelmu lan undhaking kawruh pengajape saged taruna ngungkulana bapa saged mikul dhuwur mendhem jero marang wong tuwa lan ingkang tansah dipun suwun kanthi jangkep pengetan kalih warsa sedanipun Ki Sena Nugraha inggih tiyang sepuh kula inggih bapak kula mugi pinaringan kasuwargan jati amin.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.